kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Pateni sisan Pandhawane. Ayo, maju. Anak. Paman tapi watan ning dalan akeh wong mati keneng apa mati tenani yo hai tangkep coco sing gigir sukmanyo hilang. Sopo jenemu? Setyaki kangane kaganyo terus sopo balik jenengmu? Linting Temenggung Jukilelele Kancing Lawang jenengku. Jenengmu Temenggung Jukilelele Kancing Lawang. Wadyabala saka ngendi? Saka Ngiribaja keseting Gusti Prabu Jarasandha. Napakil sikilna apel atus negara Ngamarta jaluk bela Gustiku ditugangi parantene pengin sinau ajar marang Jambus Kalimasada durung pernah malah di Pulasara. Kowe iki tabet mungsuh arep gawe rusak saka jero negara Ngamarta. Caramu nganggo nyusup nganggo ajar sinau Jambus Kalimasada, nanging tembe mburine kowe bakal ngrusak tatanan negara Ngamarta. Kowe lah dalah tutu karepe dhewe. Ayo Setyaki, apa kowe serep nyawamu tanding karo Temenggung Jukilelele Kancing Lawang? Ayo maju, ora bakal aku mundur jangka. Oh, lakon ilang nyawura Jewa begalan Brahmanan Pati kantar bau cekel sabuk bilang tatu asing-asing kejoding pati. Woi, apa aku sing cekingang mundur alor? Waduh, makasih Om.